terlalu nggih, berlebihan, ngelewati batas. Nggih, ngelewati batas niku dalam perkara mubah. Perkara mubah niku napa? Nggih, mangan, ngombe, kelambian sing berlebihan nggih, berlebihan dari kelambi pokok nggih maksudnya. Atau napa? Nggih, turu barang niku lak pada dasarnya mubah. Ngoten lho nggih. Napa maneh mubah ya? Ya sing mubah-mubah ngoten lho nggih. Mangan nggih, mangan jajan ngeten iki misalkan ya. Mangan sego nggih. Aman butuhe sedina mek sak piring tapi kita mangannya kan rong piring ya, telung piring nggih, petang piring nggih. Ramadan ngeten butuhe mek pira nggih kita makan banyak nggih pada dasarnya kan ngoten. Kan hal-hal niku mubah, mboten haram, ngoten lho nggih. Apa-apa. Selama mboten berlebihan nggih. Tapi lek afroto sangat berlebihan lek niki. Sangat melewati batas ngoten. Melewati batas sih bukan mangane tapi niki. Tapi fi hubbi syahwatin, dalam mencintai syahwat tersebut. Ngoten. Syahwat kita mangan, kita niki sangat mencintai makan. Ngoten. Niku lek sangat-sangat mencintai makan wa qala mahalata fi mujibinati. Terus beliau niku dia akan terjatuh nggih. Ada dua hal intine. Hal yang pertama niku bisa saja dia niki terjatuh dalam hal yang menyebabkan neraka, atau dia niki jatuh dalam hal yang menyebabkan dia tercela atau kurang yang ada pada dirinya ngoten. Semisal tiang mangan terus nggih. Pada akhirnya karena ngerasa kuliner makan kono enak gini enak gini, mungkin mawon lek cara anu iki bisa saja dia niki moro-moro mangan sesuatu yang haram ngoten lho nggih. Pertama niku nyoba sing hewan sing aneh-aneh misalkan ya. Ono hewan aneh dipangan, hewan aneh dipangan, kepin ro rasane. Pada akhirnya ngen ula ya dipangan. Apa jenenge di Indonesia biawak ya dipangan nggih. Napa malih? Hah? Nyambe ya. Ya kan biawak nyambe. Tekek dipangan misalkan. Atau nopo maneh lian-liane niku wis ya. Sing haram-haram dipangan. Pada akhirnya saged ae babi juga iso ae. Oh jarene babi ku lembut enak ngene karena wis ngrasano berbagai macam jenis daging nggih. Mulai daging sapi rodok kasar, daging ayam rodok lembut, daging kelinci mungkin lebih lembut misalkan ya. Terus daging babi jarine tambah lembut maneh. Jarine semisal. Terus dia nyoba. Nyoba pertama setitik tok. Suwe-suwe saged ae dia gara-gara terlalu ngoten lho nggih, terlalu cinta pada syahwatnya. Nek terlalu cinta ya gak apa-apa. Wonten tiang terlalu cinta tidur misalkan nggih. Isuk turu, awan turu, sore turu, bengi turu. Ono kesempatan wis pokok turu. Sanes penyakit sanes nopo, tapi senenge turu ngoten tok lho nggih. Kesukaannya saja. Bisa saja hal tersebut lek cara tirose beliau menyebabkan dia nglakoni hal yang haram. Nggih. Napa yang haram? Gak salat. Misal gara-gara dhisikno turu. Karena seneng turu nemen. Pun wayahe subuh wis adzan, krungu adzan nggih. Wis tak turu ae lho. Kaya ngoten niku ya jelas haram kan. Nantinya dia pasti yakin mengeluarkan sholat dari waktunya dan lain sebagainya. Gara-gara rasa cinta atau nopo rasa cinta pada keinginan tidur wow terlalu tinggi, terlalu besar. Atau lain enggak nggih al-ar nggih, dia akan dicela. Dia akan di nopo nggih dicela intine ambek wong atau tercela. Misalkan terlalu seneng mangan semisal. Lek sampean atau tiang terlalu seneng lho nggih. Terlalu seneng mangan nggih, sampean delok di luar negeri niku. Tiange sampai bobote pirang ngatus kilo. Nggih, ono sing mes setengah ton barang nggih. Dadi nek kasur ngoten tok nggih. Kasure gawe wong papat cukup niku gawe wong dhewean. Sampai sing awake asline niku biasa ngeten ya. Niku iso nglebare gowedhe kudu mek awake tok sak sikil-sikile, sak awake ngeten. Karena terlalu seneng mangan opo ae dipangan, nggih di kamar meneng gak anu lapo dan lain sebagainya. Nggih awali titik suwe-suwe mangan terus nggih mboten saged gerak pada akhirnya. Kan kaya wonten nggih al-ar. Dia dapat
celaan intine ngoten lho nggih. Meskipun gak sampai menyebabkan rokok semisal nggih, tapi dia juga tercela. Soalnya lek syahwat niku tirose niku saged napa? Kayak magnet ngoten lho nggih, saged menarik syahwat yang lain. Syahwat niku bisa menarik syahwat yang lain. Saman syahwat mangan bakso, mari mangan bakso nggih ono sik kurang koyoke ono maneh ngoten. Kurang sedep. Sedepe kok ilang baksoe nggih. Golek sing rada sedep malih. Nggih golek malih. Niku contoh syahwat ngoten. Syahwat sing narik contoh lainnya sing paling gampang nggih, delok misalkan. Gara-gara kita niki melihat sesuatu yang asline gak oleh didelok. Intine nggih. Awale kita ngintip nggih, suwe-suwe ndelok, suwe-suwe nyedeki nggih. Suwe-suwe mungkin zaman sakniki di SMS dhisik ya. Kan suwe-suwe di parani ya di napa jenenge dirayu ambek lek zaman biyen ambek surat, lek zaman sakniki mungkin ambek video, HP dan lain sebagainya nggih, dikai hadiah dan lain sebagainya. Sing awale mek ndelok ngintip ngoten tok, syahwat lainnya terus pada akhirnya gak mek ndelok ngintip tok kepengin ndelok langsung teng ngarepe sak teruse. Nah, niku lek gak dihentikan, balike kan ngoten nggih. Lek syahwatin niku gak dihentikan karena terlalu berlebihan dalam syahwat dari syahwat-syahwat yang napa sing asline mubah misalkan ngoten lho. Sing boten haram niki. Tapi bisa menyebabkan haram ngoten lho. Kalau berlebihan. Beliau juga mengatakan guys ngoten. Nanti lek kita nggak ada syahwat selama syahwate gak nemen ya gak apa-apa ngoten lho ya. Sopo menungso gak ada syahwat. Zaman kan ya gak ada syahwat pasti. Mambune gak enak zaman pasti syahwat kepingin ambue enak awake nggih. Nah, zaman ketinggal nedoan ya syahwat mangan. Sampean delok napa? Sing seneng mangan sesuatu nggih. Niku ketok ndek embong ya mampir dhisik mangan. Perkara niku mungkin ya. Ya namine kan syahwat. Tapi lek gak berlebihan nggih gak apa-apa. Lek berlebihan. Nggih untungnya mungkin kita nggih lek cara zaman samangke lek napa anue rodok pas-pasan yo kan mikir-mikir nggih. Kate tuku kok dhuwitku yo entek lek tuku terus iki. Sik ono sing kendalikan maksudnya dari sisi keuangan mungkin ya. Nggih sik ono syukure lek cara sing duweke gak nemen-nemen akeh ya. Lek tiyang sing sugih nemen apa ae yo di kepingini. Kayak buka ngeten misalkan wonten pencuci mulut ono makanan utamae jenisnya ono akeh nggih. Ki ono makanan penutup. Sing dipangan mek siji loro, sisae kengno pembantuwe gak kira entek buak nang sampah dikekno kucing misalkan ya nggih eman-eman ngoten lho. Teng Islam mawon kan kita dianjurkan untuk ndak berlebihan. Man kadang nedoan lebih nggih lek gak sampean simpen nggih kekno wong ngoten. Lek kira-kira gak kira tak pangan. Ngoten. Nggih aja niru tiang-tiang teng TV ngoten niku nggih. Panen melimpah banyak nggih, tapi ketika harga murah langsung dibuak nang embong. Mending niru petani-petani sing ketika harga niku murah gak payu dan lain sebagainya, dekek pinggir embong nyegati wong sapa sing gelem njupuk sak karepe atau dikekno. Kan wonten petani sing ngoten setahun pira biyen kok wonten nih. Kacang panjang moro di sepeda motor langsung diboki kacang panjang ini. Ono sing sayur ngene. Lek sing teng TV lah napa tomat apa anu winginane susu ya. Ono jeruk nggih, wonten napa langsung dibuat. Kan lek cara tiang lho nggih. Sampeyan tulisi tok gratis ndek pinggir embong, insyaallah nggih akeh sing mandeg. Tulisi gratis wadah nggawa dhewe ngono tok nggih. Gak nggawa wadah gak oleh njupuk lak mari ya nggih. Gak bondo kresek, gak bondo apa mek bondo nungguhi wadahe tok mau njupuk dhewe wis. Niku lek dari sisi Islam kan ngoten.
Tiang panen lombok pas kate didol regane murah. Lek jaman sakmangke nggih. Nggih tiang rada kreatif titik kan saged ah. Wis gak tak dol tak keringno. Keringe cek kesuwen gak iso cepet. Yen nyoba ndamel pengering sing sederhana semisal apa nggih plastik ngono iku lak mari ya. Nggih plastik dikeringno kok di giling, disimpen. Nah, disimpen kan awet. Nah, daripada dibuat atau kayak no tonggo mesisan rugi ndek donya tapi tengah akhirat gak rugi. Mboten double pindo, mboten lho nggih. Eh niku lek sampean petani nggih, tapi koke kurang ono sing petani ya. Paling Pak Irul tok ning nandur. Tani pisang sih ya. Panene yo siji loro sih ane. Eh saniki beliau mengatakan apa? Takhosoma al ajzu wal hirman ayyuhuma adarru ala sahibihi wa tarafa'a ilal akli faqadha bainahuma anal ajza aslun wal hirman far'u. Beliau niki menerangkan nggih mengucapkan tapi dibentukkan koyok cerita ngoten lho, dibentukkan koyok percakapan. Percakapan antara al ajzu kali hirman. Ajzu niku ketidakmampuan, hirman niku terhalang, dihalangi. Lek siji ketidakmampuan, lek hirmane terhalang. Contoh napa nggih? Zaman kepingin rabi ambek wong sugih, kan ya gak mampu kasarane nggih. Ketika gak mampu, gak duwe duit, gak duwe anu, dia minta mahar luwarang nggih. Kepingin oma dan lain sebagainya, kita mboten mampu kan berarti nggih ajezu, tidak mampu. Tapi lek Herman kita niku mampu anu tapi ambek bapake gak oleh, ambek satpame gak oleh, ambek anue gak oleh, terhalang kasarane ngoten lho nggih. Nah, koyok ngoten niku nggih. Tapi sing dimaksud beliau niku ketidakmampuan melakukan sesuatu yang sempurna, ibadah yang sempurna ngoten. Nah, Herman yo tidak bisa mengambil nopo terhalang dari ibadah wau, terhalang dari manfaat atau faedah yang ada pada ibadah tersebut. Nah, niku yang lebih bahaya pada pemiliknya niku sapa? Wonten nggih. Napa wong sing punya ketidakmampuan atau orang yang memang terhalangi? Nggih. Nah, niki ambek beliau dibentukkan cerita ngoten. Watarofa nggih, dua aja sampai Hirman niku saling laporin nang akal. Nah, faqadha bainahuma annal ajza aslun wal hirman faruhu. Kemudian akal niki membuat keputusan ngoten bahwa al ajaza nggih, kemampuan ketidakmampuan niku asli nih pokoke ngoten. Sedangkan al hirman niku far'u napa jenenge keterhalang niku adalah cabang dari napa al ajazu. Maksudnya terhalang niku sebab akibat terhalangnya sesuatu wau niku akibat daripada ketidakmampuan orang tersebut ngoten lho. Ketidakmampuan dia akan menjadi penghalang bagi dirinya. Nah, boleh niki aslinya maksudnya beliau kan sing hubungannya kali akhirat. Ketika entah orang niku gak mampu mencapai derajat tinggi dalam ibadah misalkan. Ya, dia pada dasarnya terhalang dari nikmatnya ataupun manisnya ataupun hasil dari ibadah tersebut karena memang tidak mampu. Betul dong. Kayak nopo ketika wonten pekerja nggih disuruh ngangkat watu misalkan watu niku harus dipindah seluruhnya ketika seluruhnya dipindah untuk gaji misalkan tapi dia mboten mampu ngangkat kabeh ya otomatis kan dia terhalang dari gaji tersebut ngoten lho nggih semisal ya koyok ngoten tapi niki hubungannya mbek akhirat wae lho contoh misalkan apa kita niki sholat kan nggih alhamdulillah sholat tapi lek dikatakan 100% sempurna nggih masing-masing kita nggih semerap yo gak ngoten lho nggih karena pas sholat ya sik mikir A B C nggih pas takbiratul ihram ya sik mikir niki nggih mboten konsentrasi pada sholatnya dan lain sebagainya intinya lah ngoten ngoten kita mboten saged
dikatakan sempurna kan. Ngoten lho. Ketika tidak bisa dikatakan sempurna, nah, maka nggih otomatis tidak bisa memperoleh hal-hal yang nopo cara enake ibadah salat sing 100% kita peroleh niku yo koyo enggak kadang-kadang. Pemene traweh ngeten sampean ngrasakno yo kadang-kadang yo kudu ndang mari ngoten lho. Lek sampean kudu ndang mari mosok nikmat apa ora? Lek sampean kumpul ambek kanca nggih misalkan wis napa jenenge ketemu ambek kanca, kanca wakrab nggih. Niku masya longgo sak jam 2 jam nggih. Ngobrol ngalor ngidul nggih. Ngobrole suwe ya nggih. Ngobrol satu hal niku sampai setengah jam, satu hal tok nggih. Ngobrolnya nggih ambek ngadeg misalkan. Misalkan lho ya. Tapi karena atine seneng, niku gak kroso kan. Seneng soalnya. Karena sampean ngerasa seneng, faedahe angsal. Ngoten lho nggih. Nah, tapi le salate kita kan yo ngoten-ngoten niku ya. Semakin lama kita berdiri nggih semakin grundel atine bisa-bisa. Ngoten lho nggih. Ya berarti kita ojo ngaku sempurna, ngoten lho nggih. Niku kan cek semerap kita niku yo gak sempurna salate. Ya alhamdulillah tapi sik gelem salat, ngoten lho nggih. Meskipun gak 100% sempurna. Ya muga-muga entuk faedah fadilah dari salat yang besar niku intine. Meskipun ono kurangi ngoten kita. Jadi kita ini sing napa jenenge? Cara sampean kita niki nganggep level ya level biasa lek cara anu ya kan nggih. Nah, ya alhamdulillah tapi beriman ngoten. Nah, jadi beliau membentukkan cerita kayak ngoten lho nggih. Maksudnya beliau niku lek cara omongan niku ketidakmampuan asli dari Herman niku berdasarkan akal intine ngoten lho nggih. Diangen-angen ketemu ketidakmampuan niku adalah sumbere ngoten. Herman niki adalah hasile atau faedah. Tapi ambek beliau dibentukkan cerita koyok-koyok menungso loro-loroe ngoten. Tukaran, takhosum niku tukaran ya. Napa jenenge? Cara di pengadilan niku apa? Bertikai ya. Beliau juga mengatakan nggih waqala ma min tawiya illa wa fiya khafiya. Tidak ada hal yang napa tawiyah yang terlipat ngoten kecuali ada rahasia. Hal yang terlipat sing teng mriki nggih atau lek cara sampean anu kan napa? Ya lipatan apapun. Tapi yang dimaksud niku lipatan-lipatan ataupun rahasia-rahasia yang ada di dalam hati seseorang. Niku rahasia-rahasia tersebut atau apa yang ada dalam hati niku pasti ada khofiyah ya, ada hal-hal yang samar intine. Gara-gara atine kasarane ngoten. Gara-gara lek atine niku apik niku teng akhirat, nek donya akhirat niku pasti beruntung intine. Ngoten. Lek atine apik, ngoten. Nah, lek atine apik nggih, niku kebanyakan atau umumnya akan menjadikan dohire nggih apik. Dohire kita. Lek atine sama apik niku dohire nunjukno keapian. Lek atine apik. Contoh nopo sing paling gampang. Nggih, contoh sampean delok wong wedok, lek ati sampean seneng nang wong wedok niku moro-moro guyu-guyu dhewe misalkan ya. Atau wajahe ketok bunga, gak koyo biasae ngoten lho nggih. Karena seneng wong niku gara-gara ndelok. Dek atine berarti kan seneng. Ada kesenangan moro-moro muncul dari badan kita. Ngoten. Muncul semacam niku misalkan. Tapi lek sampean kadung gak seneng nang wong niku, muncule lah ya merengut melengos atau lainnya ngoten wis pokok sing elek-elek nggih gara-gara napa atine kan ngoten lho nggih sampean nang embong numpak sepeda motor ketepaan kok gak nggawa helm nggih ndek ngarep ana wong seragaman coklat nggih semisal iku satpam apa kudu ya misalkan ndek atine nggih sampean wis anu dhisik ndek atine rada menghindar wis rada rono ini ambek hati-hati pelan-pelan ngoten.
dan lain sebagainya. Karena wis wonten perasaan gak apik kasarane. Oleh anu ya tak mandek dhisik. Kan ono perasaan. Gara-gara ndek ati maksudnya gara-gara apa yang di dalam hati niku bisa muncul ke permukaan dalam bentuk perbuatan kita. Nonton zaman pas ngamuk ono pelanggan gitu dodolan aman dodolan terus pelanggan ini ku mau muangkelno ngoten lho nggih terus pokok muangkelno menan terus zaman mulai nang omah karena seiling-iling niku masih anake saged dadi pelampiasan niki contoh lek ati nggih sing di ati saged metu ndek jaba contoh niku ya dadi niku kadang-kadang koyo ngoten nggih jadi nih nopo lek dalam ilmu tasawuf atau akhlak ini kan kita diarahkan untuk membersihkan hati dari penyakit hati dan juga mengisi hati dengan nopo pekerti-pekerti sing apik sing hubungannya kali hati semisal hati niku riak nggih riake diparasno nggih terus diisi kali ikhlas nonton lho nggih nganuan lah kau yang ngoten. Jadi ketika riak hilang gentos ikhlas deh. Kan nanti tumbuh atau bisa kelihatan dari luar tubuhnya atau perilakunya. Niku sebagian loh nggih, enggak sedanten tapi loh nggih. Sebagian niku mentu nang jopo. Tapi balik malih niki bukan untuk menjustifikasi seseorang. Dari ilmu psikolog tanapa niku kan saged maca gerakan orang ya. Sanesme bibire tok ah. Gerak-gerik orang nggih. Alise bergerak nang kene niku artine ngene. Menurut ilmu psikologi tapi. Nek kaya ngoten niku nggih ngira-ngira tok. Ngoten lho nggih. Gak iso moro langsung sampean suudzon. Lebih baik ya enggak ngoten. Kecuali lek tanda-tandai jelas. Gak usah kuliah sampean ya wis ro biasa ngoten lho ya. Konten tiang ngamuk rada mencurang merengut dan lain sebagainya. Koyoke wonge ngamuk, koyoke ngoten kan ya. Meskipun koyoke. Nggih, ngoten niku, ngoten niku. Dadi intine sing di ati niku bisa tampak ke perbuatan intine ngoten. Kecuali lek kita ndelok wong nggih penggaweane senengane nggih entah sampean setuju entah enggak nggih lek sampean ndelok penceramah sing senengane misuan nggih misui wong tapi kudu misui wong kudu misui maksiat nggih kudu misui anu nggih misu-misu ngoten niku lah ya wis pokok omongane rada jorok nggih omongane rada jorok lho kaya ngoten niku kita niku ya iso menilai lek dari sisi anu lho nggih kemungkinan besar ya di atine ana rada kaya ngoten atau sampean enggak salah kan nggih pinginane napa singkatane di Indonesia niku ya ana sing apa semo kaya ngoten lho no anu pemerintah iku lho winginane nggih semacam ngoten program-program ya kan wonten sing menjurus ke bahasa kotor ya singkatan tapi singkatannya dadi kotor ngoten lho nggih bahasa kotor ya dan niku berarti sing gawe singkatan ngoten lho nggih sing gawe singkatan niku lho nggih niku lak yo nggih kudu anu nggih kemungkinan kan di atine kaya ngoten lho nggih jebol anduk lah anduke dijebol ngono tok apa artine jebol anduk oh iya kan gak nemen nah sing winginan kan wonten nggih sing semok terus sapa meneh niku ya nggih program dari sisi anu program tapi bahasa sing kita dengar lek semok berarti kan wong wedok ngoten lho ya dan lain sebagainya pokoknya sing kotor-kotor dari sisi krungu kuping ngoten lho nggih padahal niku program dari pemerintah sing ditangkoni sing gawe singkatan niku lho ngoten lho nggih kenapa kok disingkat dadi bahasa vulgar nah, dari sisi anu kan saged semerap ngoten lho intine nggih
Kate gak suudon ya apa? Lho kabeh singkatane ngono-ngono, ngoten lho nggih, kotor-kotor, ngoten. Nggih sampean napa sing jare kula wingi sempak teles apa iku ya? Ana ya. Seduluran anu apa ngono lho. Pokoke ana sedulurane. Ambek tiyang sing gawe istilah ana istilah sempak teles ta apa ngono. Kan nggih rada. Nah, tau sampean delok iklan Indonesia nih lho, Kak. Iklan apa biyen? Pompa air. Ya. Iklan apa meneh? Sing jorok gawe arek cilik niku iklan es. Es lilin, es apa niku? Kiko ta apa biyen ya? Nggih kan? Simpanan-simpanan. Lho simpanan apa ngono lho. Nah, niku berarti sutradara atau sing produksi tulisane lek delok dohire lak pikirane nggih ngoten, ngoten lho ya. Nah, mosok kate gawe iklan ngoten, padahal hubungane yo es kudu hubungannya mbek wong wedok. Pompa air barang niku ya, pompa air Shimizu biyen ya. Nah, tau ora semprotane kenceng ta apa, tapi wong wedok iklane. Napa meneh? Avian Cat iko. Masih nyebut merek jenenge iklane Avian, ngoten lho ya. Kan ada dulu nggih. Sing buka ngenean logo ndang Avian ta apa iku. Wong wedok. Sing liyane kata-kata sing foto ngoten. Dadi lek sampean pikirane jorok ngen ambek kanca iso didelok, oh iki rada jorok iki pikirane. Dadi nggih sing bersih, maksudnya beliau niku lek ndek ati niku iso tampak ke permukaan, nggih aja diisi kali hal-hal sing elek. Ngoten. Karena nggih medal, lek medal, ya, kanca sampean ya saged air ro, ngoten lho. Lek sampean ro lak isin nah. Di dunya isin, teng akhirat nggih saged isi. Waqala idza saluhat al maqasid lam yakhib al qasid. Kalau tujuan niku baik nggih, orang yang berniat niku tidak akan rugi. Nggih, lek tujuane apik, nggih. Lek tujuan-tujuan niku baik nggih, maka dia akan tidak akan rugi baik di dunia ataupun di akhirat. Lek tujuan tujuan kita misalkan maca Quran niku tujuannya apik, nggih teng donya entuk, teng akhirat ya entuk. Tujuan sampean teko solawat misalkan nggih niku tujuannya apik nggih teng donya nggih entuk teng akhirat nggih entuk ngoten. Tapi lek tujuannya mboten apik nggih iso ae gak entuk karo-karo ngoten nggih lek tujuane gak apik atau entuk donya itu tapi mboten akhirate. Wa qala asy-syaitan ala idlalil alim ahrasu minhu ala idlalil jahil li anal alim idza dhalla yadhillu bi dhalalihi ghairuhu. Wal jahil laisa kadzalik. Setan niku tirose ala idlalil alim, menyesatkan orang alim niku lebih semangat daripada menyesatkan orang bodoh. Lianal alim idza dhalla, karena orang alim kalau dia niki sesat, sing sesat bukan dirinya saja, tapi gara-gara dia sesat orang lain pun juga ikut sesat. Sedangkan orang jahil niku gak kaya ngoten. Nek orang jahil dia niku sesat, yo sing sesat yo dirinya sendiri. Tapi lek yang alim sesat, sesat sak. Nggih ngeten iki sing diudeni kalih ulama-ulama niku ngoten lho. Nah, dadi cara ulama niku lebih wedi daripada kita-kita. Soalnya lek ulama niku salah memberi fatwa yo liyane sesat kabeh kasarane. Lek sampean ngekei fatwa sapa sing gate ngrungokno iku. Cara kita ngomong ngono gak oleh ya sapa sing gate ngrungokno. Tapi lek tiyang alim ngoten. Atau lek Indonesia meskipun boten alim sing secara syar'i tapi tiyang terkenal. Nah, ngoten lho. Yang terkenal nggih. Niku lebih napa? Lebih harus waspada dan hati-hati daripada orang yang gak terkenal. Soalnya lewang terkenal, terkenale alim, terkenale teng agama, ngoten. Terkenale ngajar, terkenale, ngoten. Entah alim beneran atau mboten, nggih. Niku nggih kudu hati-hati ketika kayak direkam ngeten barang. Lek kita masih direkam ngeten misalkan ya gak masalah gak anu ngoten lho ya. Tapi lek tiyang alim, gerak-gerike nggih direkam, manuke nggih direkam, nggih.
Jadi pas di publik di jopo, nggih kudu lebih hati-hati daripada ketika dia ada di rumahnya, misal. Dirose napa zallatul alim zallatul alam dirose. Wong alim kepreset ya wong alam maksudnya banyak orang itu juga kepreset. Lek hati-hati, ngoten. Jadi setan lebih semangat. Karena gara-gara nyesatno wong alim siji, wong 1000 pengikute saged sesat pisan. Ngoten. Lek tiyang gak duwe ilmu, disesatno ya dirinya sendiri ya wis mboten ngejak wong liya. Semisal kejak wong liya paling siji loro ngoten tok ya. Nggih mboten ngomongi wong tapi lek jaman singen koyo salaman ambek wong wedok nggih wali ya billah. Wis moro-moro ngoten lho ya. Atau mungkin nggih kudu nganu nggih, tapi wonten tiyang alim ora ngomong gak popo wong wedok niki gawe klambi ala barat semisal gak masalah ngene. Ya dari peninjauan hukum kan jelas bermasalah. Yang barat kutangan tok ambek sempakan tok nggih. Masa wong Islam oleh niru kaya ngoten. Atau sing buka dodo sakmene. Jelas-jelas wong lanang akeh nopo akeh serigalae ngoten lah ya daripada tenange nggih. Ana mangsa napa gampang kok dijarno. Nek jare wong lanang lah ngoten lah mungkin. Sing atine elek nggih. Sing atine rada lumayan apik paling yo kepingin delok ngoten ya. Wau syahwat niku. Tapi lek sing elek nemen kan nggih malah berusaha untuk berbuat yang lebih. Wis mangka akan kita niku dianjurkan wis pokok njaluk perlindungan teko gangguan setan. Man maca surat Qul a'udzu birabbil falaq ya. A'udzu birabbil nas ya. Itu kan juga njaluk perlindungan teko setan isine lho. Sing jare kula biasa mlebu masjid ya auzubillah, mlebu WC nggih masjid tempat sing mulia auzubillah. Mlebu WC tempat yang dari sisi tempat niku rendah anue nggih kengken maca auzubillah juga. Maksudnya auzubillah minasyaiton ini kulo ya. Paling ya setan ganggu lewat manapun saged lewat manapun. Lek sampean tau maca napa Manaqibe Syekh Abdul Qadir sing biasa diwaca niku apa judule? Kitab apa? Wis pokok biasa temen manakiban niku lho nggih. Ning jero kan wonten lek gak salah niku. Setan niku wis nyesatno 1000 orang napa sih? 1000 apa pirang orang ngoten sing kate dadi wali kasarane. Atau sing wali napa sing kate dadi wali. Disesatno dengan setan niku pura-pura swara teko awan tanpa rupa nggih. Terus menghalalkan mereka akan segala sesuatu nggih. Tapi Syekh Abdul Qadir sadar gak karena dua ilmu nggih, dia kenal tentang Allah nemen dadi nek gak terpengaruh tersebut. Iku cari setane tapi ya ndek critoi. Wis ngoten pokoke. Padha sampean niku petunjuk jalan nggih. Sampean dadi petunjuk jalan nggih. Kayak Google nonton niku ya. Lek Google kadung nyasarno sampean misui Google iku sesat iki memang Google. Tapi lek Google bener ya sampean. Alhamdulillah iso tutuk gara-gara Gmap nggih misal. Tapi lek salah kan ya nyesatno. Wong sak bis niku iso munggah gunung iso nggih semisal. Wis padha kali ngoten, tiang alim niku padha ambek ngono. Ya kita masih kudu alim nggih kita niku bapak. Ngoten lho. Dadi lek sampean ya aja sesat, keluargae jaga sesat juga. Man aslaha niyatahu balagha umniyatahu nggih. Beliau mengatakan man aslaha niyatahu balagha umniyatahu. Siapa yang niatnya api nggih, maka dia akan mencapai umniyah nggih, angen-angene. Mencapai apa yang dia cita-citakan. Kalau memang niatnya niku lepas dari riya. Niki lek hubungan mbek akhirat, nggih lek niate apik
nggih pasti entuk sing diangen-angen apa gara-gara niat apik nggih akhirat surga ngoten yas'ubu suluku sabilin naja alaman khalaba ala qalbi hubbul mal wal jah nggih sulit tirose beliau nggih sulit suluku sabilin naja sulit seseorang niku menempuh jalan keselamatan alaman nggih bagi siapa nggih sing sulit wau alaman ghalaba ala qalbi hubbul mal wal jah orang yang tengah atine niku dominan nggih ghalaba dominan atau mengalahkannya nggih hubbul mal wal jah kecintaan akan harta dan pangkat. Ini bukan berarti wong Islam gak oleh soge lho nggih. Yang Islam soge gak apa-apa lek sampean kepengin dadi soge ya gak apa-apa. Cuma nggih harus tahu hak-hak kekayaan wau hak-hake dadi wong soge niku napa kewajibane napa ngoten lho. Nggih gak apa-apa daripada soge niku dipegang oleh non muslim tok. Nggih, gak apa-apa tiyang Islam soge. Cuma jenenge harta nggih kedah hati-hati. Aja sampean mados hadise Nabi, oh Nabi wong soge tau ngene nggih. Nabi Sulaiman soge nemen nggih. Tapi sampean gak mados Nabi niku sugene gawe napa? Ngoten. Kekayaannya untuk apa? Misalkan bisnis mboten napa-napa nggih. Sampeyan duwe gunung napa? 30 gunung emas misalkan ya gak apa-apa. Tapi ada hak-hak yang harus kita ketahui dengan yang hubungannya kali harta niku. Ngoten selain zakat. Selain zakat. Tapi lek terlalu cinta dirasa beliau nggih. Lek terlalu cinta pada harta kali kedudukan niku sulit dirasa beliau. Sulit bukan berarti gak mungkin kan, sulit. Sulit untuk mencapai jalan keselamatan. Karena nggih wong semakin sugih niku nggih semakin apa koyok-koyok menghambakan kekayaane. Koyok-koyok nggih. Kepingin apa masih salah sing penting iso dibayar ana duwe. Waktu penjara sak lintuhe. Ngoten lho. Sampun ten. Hah? Sik kurang 12. Setengah 10 kurang. Tak waca terus nggih hatam ya. Nek diwaca tok nggih. Wis pokok ngoten kita niku cinta harta tapi nggih wonten batese, ngoten lah nggih. Maksudnya cinta harta lek kita nggih cinta harta tapi nggih kudu cinta akhirat juga. Harta kita niku wonten hak selain hak diri, anak, keluarga nggih. Ramadan atau napa? Riyaya ngoten nggih wajib ngetokno zakat fitrah. Dadi nggih sampean usahano karena niku hubungannya mbek harta kan ya. Mas yo anak sampean 10 misalkan nggih. Niku kabeh sampean tanggung sian misalkan mawon. Nggih diusahno semaksimal kita nggih, usahno ikhlas temenan ngetokaken zakat fitrah niku. Entah carai sampean yo napa. Cek ngrasa ikhlas ngetokno beras jumlahe sakmono. Ngoten lho nggih. Insyaallah mungkin sampean wis ikhlas nggih, tapi bek menawa mara setane ganggu nggih. Kan riyo ah nggih. Bek menawa nggih, setane malah tambah semangat ganggu nggih. Terus kita nggih buktine aman riyo yang riyoan nggih bukan anu nggih. Tapi tiang riyoan niku biasae Ramadan dadi wong apik, riyo saged kurang apik malih intine. Riyo gak tau ngothek wong wedok, posone gak tau ngothek wong wedok pas riyo wis ketemu salaman pipi kanan, pipi kiri ya. Sak lintu-lintuwe. Lho kan riyo ngoten lho nggih. Lek bagi hadise Nabi kan setane nggih jelas wis ucul malih. Selain nafsu ngoten. Napa niku kok riyo ya? Wis ngoten ya. Pokok cinta harta nggih, ojo terlalu nemen cinta teng harta intine. Maksudnya nggih sampean cinta tapi kudu gelem ngetokno. Wis berusaha ngoten lho nggih. Lek mboten saged 100% ya berapa persen kita ikhlas. Kekno sing berhak. Meskipun sing berhak niku ketepaan dek desa sampean sing berhak niku mek ono beberapa orang dan semuanya niki mungsuhe sampean misalkan.
semisal tok lho ya. Nggih dikekno sing ikhlas ae. Ngoten. Culno meskipun nang mungsuhe kasarane. Nah, kita kan ngekei zakat, ngekei harta nang mungsuh nggih rada-rada gak gelem kan nggih. Nah, tapi lek semisal niku memang kewajiban zakat ya gelem gak gelem ya wis kena ngoten. Lah niku koyo ngoten semisal pas menghadapi koyo ngoten ya diusahakan ikhlas wow. Jadi sampean culno aja terlalu atau lek sampean mari ngekei wong nggih. Mari ngekei wong kelambi misalkan nggih, sampean kei wong nggih. Niku lebih baik nggih, lebih baik ya gak usah dipikiri. Bah mbek wonge digawe apa enggak, ngoten lho nggih. Lek sampean terlalu mikir, yen lek ambek wonge gak digawe lak ndi klambi kok gak kon gawe sih anu. Iki dikai gak anu. Ngono, misalkan tuh ya. Tapi lek gak terlalu mikir, wis babano digawe enggak ya wis alhamdulillah. Wis pokoke aku iso ngekeki ngoten tok. Semisal niki lho ya. Waqala nggih tambah titik wis nggih. Al khaufu shadiq ya'malu fi mahwi syahwat an nafsaniyah wal himamud daniyah wal himamat daniyah wal himamid daniyah amalan nar fi ihraqil asyar qala Allah ta'ala fa asabahum ya'sarun fi narun fahtaraqat wa raja as-shadiq ya'malu fi istikhrajin niyat at-tawiyah at-tayyibah wal amal as-salihah amal al-ma' fil ardi al-hamidah al-khashi'ah qala Allah ta'ala wa taral arda hamidatan fa idza anzalna 'alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Al khauf nggih rasa takut kali rasa ar-raja berharap. Kita niku dituntut atau dikengken punya rasa khauf tapi juga nggak ada roja. Pun khauf tok tapi gak ono rojae. Ojo roja tok gak wonten khaufe. Khauf niku maksudnya wedi teng Allah, ngoten. Nah, lek kita niku wedi teng Allah sing temenan nggih. Niku pasti napa wedi nang Allah niku akan bekerja nggih dalam menghapus syahwat-syahwat yang nafsaniyah, syahwat-syahwat nafsu ataupun himam ad-daniyah, niat-niat yang rendahan. Nah, karena gara-gara rasa takut kepada Allah, niku otomatis seorang hamba akan menghindari yang namanya maksiat, menjauhi maksiat karena rasa takut nang Allah. Oh iki teng Quran niku haram mangan bangke, wis tak hindari. Sangat dihindari ndak akan makan bangke. Atau teng Quran apa malih sing haram? Haram mateni wong, haram nyolong. Nggih dihindari temenan dia dari mencuri. Gara-gara takut temenan nang Allah, ngoten. Meskipun niku keinginannya, nggih ngarep moto, ana sepeda motor ana koncine. Nggih. Wonge gak ono blas wepi. Karek ngurupno gawe ngoten tok wis aman misalkan. Tapi karena takut nang Allah, nggih, gak kita ambil. Niku lek sepeda motor ya. Sing lebih cilik nggih padha ae asline ya. Selain sing nemu lho niki, lek sampean nemu terus niat diumumno gak apa-apa, dijupuk diumumaken. Niku tirose beliau niku seperti api membakar pohon. Api membakar pohon. Jadi rasa takut niku diumpamakan api, syahwat sing anu wau niku diumpamakan pohon wau. Lek kena api kan pohon nggih terbakar hangus seluruhnya, syahwate ilang. Fa asobahum i'sarun fi narun fataraqan nggih. Mengenai fa asobahan apa? Mengenai napa niku tanduran niku ya nggih. I'sarun napa jenenge? Api yang panas. Nggih, fi narun fataraqat. Napa angin api, angin. Sampeyan ketemu wong barat ning ngeten iki wis api tornado. Ono ndek Quran, ngoten. Ya gak apa-apa lek mereka iso percaya iman gara-gara maca ngeten iki. Ya sampean golek artine lah api tornado, tornado api ya, tornado api. Cuman singen ono ah. Cuman sakniki sampean golek di Amerika wonten kan tornado api. Niki ndek Quran kok, ngoten lho. Lek roja itu temenan nggih, gara-gara orang berharap kepada Allah, temenan. Nggih, roja niku nanti akan menghasilkan dia berharap rahmati Allah. Gara-gara dia berharap rahmati Allah,
menyebabkan orang niku rajin ibadah. Ngoten lho nggih, karena dia tahu rahmati Allah niku nggih melalui ibadah kasarane. Orang sing kei rahmat nggih sing ibadah. Ngoten. Nah, maka akan keluar dari rojak sing temenan niat at-thayyibah la amal sholihah amal al-ma'fil ardi alhamidah, seperti air di tanah yang napa yang kering yang rusak. Ngoten. Seperti teng Quran nggih wa taral arda hamidatan fa idza anzalna 'alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij nggih. Napa teng Indonesia mriki mari musim kering terus turun udan nggih sukete langsung cukul sak kata-katai. Niku lek roja. Nggih pokok kita kengen wedi teng Allah nggih. Kita sadar Allah niku Maha Kuasa, maksiat nggih ono hukumane nggih. Tapi nggih kita harus rojak juga, berharap akan ampunan Allah, kita husnudzon teng Allah. Sing apik pokok nyampeaken tirose ono khaufe nggih ono rojake. Lek setunggal tok saged gak bermanfaat. Lek kali tiyang penceramah misalkan sing disampaikan khauf tok nggih, terus jamaah ngrungokno temenan yo mulai-mulai wis apa ya gak sepaneng ya. Wis murung terus murung di kamar wedi to. Lek sing dimakna rojak tok, seweneng tok nggih maksiat ya dilakoni. Wis iki berharap rahmati Allah. Ditembus sae kabeh. Dadi nggih antara khauf nggih rojak. Tetap sholat berharap untuk rahmati Allah. Sholat karena wedi lek gak sholat disiksa kali Allah. Misal. Tetap jauhi khamr tapi lek soalnya lek ngombe khamr nggih entuk siksa intine nggih. Nah, tetap berharap kepada Allah nggih. Meskipun misalkan kita niki akeh maksiate. Kita niki akeh maksiate kan nggih. Kita tetap pengen berharap nang Allah. Wallahu alam bisawab. Ya mungkin manfaat barokah. Muga-muga mawon separuh Ramadan terakhir niki nggih tambah semangat kita untuk beribadah dengan cara kita masing-masing. Saged ngaji alhamdulillah masih rada ngantuk-ngantuk. Pokok niat tapi niat ngaji masih ngantuk lah entuk ah. Nggih. Kita tambah maju kabeh. Nggih bae menawa sing liyane wis husnudon paling ana udhure ngoten. Atau ngaji ndek nggen liyane. Ya alhamdulillah. Atau mereka mulang ngaji ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka lana wa liwalidina wa ikhwanina wa akhwatina wa azwajina wa auladina tamkina asbina minan ni'mah tamamah wa minal ismah dawamaha wa minar rahmah syumulah wa minal afiyah husulah wa minal aisyah ghadah wa minal umri asada wa minal ihsana tamah wa minal inamah wa minal fadli a'zabah wa minal lutfan fa Allahumma ighfir lana dzunubana Allahumma ighfir lana dzunubana Allahumma ighfir lana dzunubana Allahumma inna nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar Allahumma inna nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar Allahumma inna nas'alukal ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar Allahumma ighfir lana wa liwalidina Allahumma arhamna wa iyyahum Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar Allahumma arzuqna ilman nafi'a wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam amin al-fatihah Allahumma shalli ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wa sallim Allahumma shalli ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wa sallim Allahumma shalli ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wa sallim Bismillahirrahmanirrahim wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw